Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun ngaturaken sugeng sonten dumateng para rawuh. Dumateng ngarsanipun para sesepuh, pinesepuh saha aji sepuh ingkang satuhu pantes sinudarsana, ingkang tansah kula bakteni. Para tamu kakung sumawana, putri ingkang bagya mulya, linambaran kanthi muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun paring mapinten-pinten rahmat kaliyan hidayahipun. Katitik wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing dalemipun Bapak Haryanto saperlu mahargya adicara tedhak sinten putranipun Bapak Haryanto inggih Adik Kurniawan. Ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agunging panuwun awit rawuhipun panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula ingkang jinejer minangka pranata adicara kaperanga badhe ngaturaken menggah urut reroncaning adicara ingkang badhe kalampahan. Adicara ingkang kaping 9 inggih pambuka. Adicara ingkang kaping 2 inggih menika atur pambagya harja. Salajengipun inggih menika wosing adicara, lajeng ingkang pungkasan inggih menika panutup. Mekaten menggah rantaming adicara ingkang badhe lumampah wonten ing kalenggahan menika. Mugi-mugi adicara ingkang sampun karantam saged lumampah kanthi rancang winantu barokahipun Gusti. Ngangeti wekdal ingkang sampun dungkap siang langkung prayogi menawi adicara menika enggal dipun wiwiti. Tumapak ing adicara ingkang kapilih setunggal inggih menika pambuka. Sumangga adicara menika dipun wiwiti kanthi basmalah. Kula dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun. Mugia kanthi waosan donga kala wau adicara saged lumampah kanthi sae ing sambengkala. Menggah dicara ingkang kaping 2 inggih menika atur pambagya harja. Dumateng panjenenganipun Bapak Haryanto, sumangga. Matur nuwun kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Haryanto ingkang sampun paring atur pambagya harja. Para rawuh ingkang minulya, adicara salajengipun inggih menika wosing adicara. Ingkang sapisan inggih menika sungkeman. Panjenenganipun Bapak lan Ibu Haryanto sowan sungkem dhateng tiyang kekalih nyuwun donga pangestu. Murih anggenipun momong dumateng putra manggiha bagya mulya. Kaping 2 inggih menika Anapak Siti. Bapak Ibu kekalih pratitisaken lampahipun ingkang putra. Anapak Siti ingkang sampun kacawisaken menika ateges
ateges bilih gesangipun manungsa kawiwit saking siti lan benjang wangsul malih dhateng siti utawa bumi. Kanthi pangajap benjang menika sampun ngancik ing bebrayan agung. Sageda ingkang putra angriksa lestari ing bumi. Kaping 3 inggih menika wijikan ing Sekar Setaman. Morih anggenipun nglampahi gesang tansah cinaket ing reh keutamaan. Kaping 50 inggih menika Anapak Jadah. Sapa wonge sing temen bakal tinemu kadya jadah ingkang sampun cumawis. Mawarni-warni gunggung pintu mugia Adik Kurniawan tansah kasinungan pitulunganipun Gusti. Kaping gangsal inggih menika napaki ada tebu. Menika ateges mugia ingkang putra saged gandhahi anteping kalbu nalika nglampahi pagesangan. Kaping 6 inggih menika milah lan milih dolanan. Katon menika warna jinis dolanan ingkang sampun cumawis. Kados dene buku, motor-motoran, miwah arta. Dolanan ingkang dipun remeni menika anggambaraken kados pundi mengke Adik Kurniawan. Mugia saged ngugemi murni nulih kautaman sampun ngantos nerak wewaleripun unggah-ungguh lan subasita. Kaping 7 inggih menika ingkang putra siniram toya gege dening ibu. Toya gege ingkang widhahan pangger mujudaken pangajibipun sakulawarga bapak miwah ibu ingkang mulau wentah sampun piripurna sineram toya gege ingkang putra dipunagemaken busana. Sinambi ingkang putra dipunagemaken busana ingkang eyang putri kekalih nyembar udik-udik. Adicara salajengipun inggih menika sungkeman. Sampun rinasuk ageman ingkang endah. Pramila Adik Kurniawan sowan dhateng eyangipun kekalih kanthi Bapak Ibu Haryanto. Anggening sowan kanthi ateken tebu ingkang rinengga gedang raja miwah jinangkepan ingkung istening driya gegadang panggih raharja lan mugi tansah minembah lan manah. Sampun kepareng sungkem nuwun donga pangestu dhateng eyangipun kekalih. Upacara tedhak siten kapungkasi kanthi andung dolan tigan. Tigan menika pralambang saking tiga perkawis inggih menika lair, jodoh, lan sedo. Sagung para tamu ingkang minantu ing pakurmatan. Lampahing adicara menika sampun paripurna. Kula minangka pranata bilih wonten lepating atur saha kirangging subasita. Kula nyuwun agunging pangaksama lan sumangga adicara menika kita pungkasi kanthi maos hamdalah sesarengan.
Alhamdulillah Rabbil alamin. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.